Assalamualaikum sahabat, saya Ki Agus Bustami. Sengaja saya membawa murid dua orang, Ustadz Seno dan Ustadz Riki. Tujuannya dari masyarakat itu bahwa mengetahui bahwa banyak orang di sini berlomba-lomba menyepi atau apa itu ada di sini, katanya mencari pusaka yang bernama pusaka Kujang Emas. Namun kita beli percaya bahwa pusaka tersebut ana ning makam sejarah. Kita arepan nakoni ning Pak Juru Kunci, jaluk dibantu supaya wong-wong tersebut sing musyrik kira-kira ibaratnya kanggo jalan sing bener, kanggo ajarane Gusti Allah. Ustad, muridnya kita, Ustadz Rizky. Ya, siap, Ki. Ustadz Seno. Ya, Ki, siap. Saking mengkenen masyarakat ngomong ning kula bahwa ning kene, ning makam sejarah kene, ana wong pada nyepi, ana wong pada ngakali pusaka. Nah, jere kula iku kerjaan sing musyrik, melanggar karo agama. Iya, ning kene iki. Tapi kita aja langsung maring mana lakane juru kunci dini, izin dini, bukan apa-apa. Ayo maka. Ya, ayo, Ki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana apa iki? Sampean juru kunci kene, Pak? Iya, Pak. Kula ya Gus Bustami. Kula sing kerangkeng Papua Nugini. Sing kerangkeng Papua Nugini karo gawa murid kula. Bahwa kula njaluk izin ning sampean bahwa ning makam sejarah tersebut akeh wong pada nyepi. Loh, apa iya apa beli Pak Ingkong? Ya ana bang itu main gandina ga, Pak. Ana bae. Ana ya. Jadi kan sampean arep apa sih, Pak? Maksudnya apa? Ya kula kan mengkenen Pak Ingkong. Sampean Pak Ingkong. Ya, itu. Ya, kula ki mengkenen. Jadi gak wong nyepi-nyepi iku kerjaan sing musyrik tanpa diridhoi Allah. Pusaka tersebut wis akeh, wis ana sewiji-wijine pusaka wis ana tempat-tempat. Beli ana ning pusaka sing pirang-pirang. Pajur kunci. Jadi aku lah jeng izin sampean tulung diatur mana. Bokatan ibarat ning kana ku ana makhluk-makhluk sing goib. Jadi kayak kula ki laporan dingin izin dingin sampean. Ya, jaluk bantuan. Emang hari arwah-arwah sing goib, roro sing goib kan tongklek-tongklek bae. Muridnya kula ki, cuman kula kan denaka. Jadi kula izin sampean. Iya. Jadi lamun anu sampean arep narik pusaka tarep piye aku, Pak? Arep ngelurusaken wong sing lagi pada nyepi, lagi latih pusaka. Nyepi semedi. Semedi, lagi semedi. Ya wis engko kula izin dikit Ya, ning komunikasi karo makhluk, soalnya bukatan pendatang ki biasanya rada-rada bukatan sing rese. Pasti. Iya. Iya, sampean ki wis weruh, wis mangan uhi apa garam apa segala macam sampai cindil apa dipangan yo wis sampean dadi ya weruh. Royo-toyode. Toyo-toyo apa sih gindel-gindel apa. Jadi wis weruh sampean. Kan Terus, Pak, izin dikit ayo ya. ya, mangga, mangga. Iya. Jare penunggu kene si oli-oli bae. Iya. Asal aja musik. Ada musik, ada nasi rese. Mangga tak tuntun mancingnya. Iya. Mau sampean ke beli lagi pencah. Hmm? Lagi pencah apa lagi? Keluarnya jurus, Pak. Oh, jurus. Iya. Jurus. Jurus batin ya, Pak. Jurus apa? Iya, jurus batin. Oh iya, jurus Batin ketenet. Komunikasi ini. Batin ketenet. Batin ketenet. Oh, batin ketenet. Iya. Kayak semacamnya ugat-ugat. Ugat ketenet kan. Iya. Ustaz Penyet ya, penyet. Penyet. Iya, benar benar, Pak. Mangga, Iya. Pak. Ayo, Iya, ayo, Pak. ayo. Langsung. Aurane no wis banget wis. Aboteh iki. Iya. Aurane Rasa sabot. beda ki. Awas, Pak, pokoknya anak ular empu gonggo. Iya. Biasanya kayak gonggo ngene ki, Pak. Oh, Gonggo mero tanah gonggo laba-laba. iya. Cindil apa? Remeki biasanya pada nyokot tuh. Labang, labang. Iya. Labang sing sing akeh. Sampean ku bener-bener juru kunci sing bijaksana ya Pak. Pak Itong. Rupane itu bersih-bersih kabeh. Bersih segala-gala pada rapi ya ora. Jadi sampean ku bener-bener juru kunci Ya, teladan. alhamdulillah sih Pak karya anu kan. Iya. Wong pada nyekar kan biasanya karang ngupai udud, ngupai amplop apa kan Pak ya. Oh, iya. Jadi kula ya dua nama nang bersih. Semangat ya, Pak ya. Iya. Iya rapi ku Pak. Iya, alhamdulillah Pak. Ayo mangga, Pak. Iya. Kong guru nemon iki wong sing lagi nyepi-nyepi jarene jeneng kene ning makam sejarah. Iya, biasanya merame iki, Pak. Ana wong Ana wong nyepi king kene iki. lateni Biasanya pusaka, rame. Apa? Ayo, Iya mangga, durung mangga, nemon iki. Apa lu, Ki? Apa lu, Ki? Oh, tenang, tenang. Iki roh sing durung diterima karo Iya. malaikate. Karena mau si roh mau ki duwe utang, akhirnya wis wafat utangnya dibayar-bayar. Nambah saja ki. Sundel bolong. Sira jangan alang-alangi ning kita arep glati wong sing lagi musyrik. Lagi glati wong sing lagi glati pusaka. Sira lagi angali. Aja ngalang-alangi tumindake niki Agus Bustami. Amun sira ora ngali, niscaya anak buah Ki Agus Bustami. Ustaz Seno, kalau Ustaz Riki akan nempataken di awakmu. Ustaz Seno, Ya, Pak Riki. tolong Halo, Kang. tempataken sing tempat layak kanggo satuan kieu karena satuan kieu iki satuan kesarat atau tabrakan atau apa iki satuan kesarat Pak Iko. Jadi tolong di tempataken sing layak sing bagus. Ya. Mangga. Eh, Kang, mangga, Kang. Lagi apa, Dede? Oh, Ustaz Seno bantu Ustaz Seno. Ya, siap, Bantu. siap, siap. Eh, Kang. Bantu doa Kang Ustaz di sana. Siap, siap. Ah, alhamdulillah, Ki. Hilang ki. Alhamdulillah hilang. Iki sahabat mau satuan kesarat, tapi sebenarnya satuan bisa muncul, roh gaib bisa muncul. Iki gara-gara anak makhluk-makhluk manusia sing musik-musik. Manusia sing usik sahabat. Sahabat, kita sekian durung nemoni Ki Agus Bustami ning wong sing lagi gatit pusaka. Ayo, Kita monggo. mencoba mana? Ya Ki? Monggo. Monggo. Ki, pamit na Ki. Iya, suara apa kono? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Perlu satuan apa? Apa Ki? Apa Ki? Satuan macan mini. Oh, macam ini kan Ya, Ki. rombongan minimarket. Iya. Minimarket Kaji Pak itu. Iya. Oh, satuan kia beli galak di Cina. Cuman dia ki karena satuan mau pada muncul karena kini tempatnya itu jauh beda. Ning wong sing lagi pada nyepi sing gatene pusaka sing ora karuan. Jadi kok ki macan mini tak tempataken. Oh, nih. Laka, Pak, laka. Ada. Ya, Ki. Siapa mau? Yang mau? Kartaling. Woi, masih anak Ki. Masih anak Ki. Kayane anak telu. Anak telu. Ganti mana ya Ki? Seno. Bocah Oh, siji. iya, siap Ki. Kok kula sing buri. Iya. Kula sing buri. Allahu Akbar. Alhamdulillah Ki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, cepat-cepat. Ayo, monggo, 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 monggo. Iya. Waktu wis bengi ya Ki ya. Monggo, monggo.